Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat anak-anak? Sehat. Bocah-bocah kabeh sehat. Dina iki bocah-bocah kabeh kelas 4 wak dhewe arep sinau bab maca pat. Sinau maca pat utawa sekar alif. Terus gunggunging tembang maca pat. Gunggunging kuwi jumlahe. Berarti maksudnya jumlahe tembang maca pat. Jumlahe maca pat ana pira? 11. Seka Dandang Gula, Sinom, Durma, Pangkur, Asmarandana, Kinanti, Micil, Megatruh, Gambuh, Mas Kumambang, terus sendiri dhewe sing pungkasan apa? Maca pat. Nah, seni maca pat kuwi ana aturane utawa paugerane. Paugerane maca pat kuwi antawisipun kuwi antarane guru. Berarti itu maksudnya jumlah baris. Iki ana tembang mijil jumlah maca pat. Maca pat jumlah mijil loro manglung. Kuwi ana pirang baris ta? 6. Lumiyane kang bala lumaris kuwi baris 1, gotra nomor 1. Terus sekare dhewe nomor 6 kuwi kumembeng ingkang lo. Gotra kaping 6 utawa baris kaping 6. Berarti 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jumlah baris ana 6. Bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat bocah-bocah? Sehat. Alhamdulillah. Oke, saiki kelas 5. Ing dina iki Bapak arep mulang bab maca pat. Maca pat kuwi apa? Maca pat kuwi sekar alif. Hasil oleh lekku diklat. Pendidikan diklat. Dilanjut. Nah, maca pat gunggunging tembang maca pat. Gunggunging tembang maca pat iki maksudnya gunggunging kuwi jumlahe tembang maca pat. Ana pira jumlahe maca pat? 11. Nomor 1 apa, Cak? Dandang Gula. Nomor 2 Sinom, nomor 3 Durma, 4 Pangkur, 5 Asmarandana, Kinanti, Micil, Megatruh, Gambuh, Mas Kumambang, sing nomor 11 apa? Boco. Bocah-bocah ajar nembang, ajar nyanyi. Judulnya maca pat apa, Cak? Mijil Roro Manglung. Mijil Roro Manglung. Bapa sak katase terus engko ditirokke. Ngeteke. Lumiyating 1 2 3 lumiyating kang bala lumaris. Bala lumaris. Dalene lumiyating kang bala lumaris. Kang bala lumaris honenge katonton honenge katonton nenggih wau dateng pepatihe pun suwanda tan katon nindi temah 1000 pati kumembeng ingkang luhur
wabarakatuh.